Kerame ramen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi buat sing halus kena opele, assalamualaikum. Bu, ini ki semangat sore. Ngejar kowe nek gak ngene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lemes ya melok lemes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lho, ra mbok jawab. Jawab le. Elah, dijawab. Ya aku udah mau kan bikin nah ndek esuk. Heeh. Nah salen. Heh? Salen. Mari ini kabeh jan. Antek jam 3 antek esuk urung salen berarti. Agak sulap. Sulap lin. Lho, iki katoke ngene, Jan. Manuhara suk imah ora glowing ora popo. Wes ayo iki ngewangi lek. Mu. Golek pangan lek mugi lho alah ke aja ngenyek wong lanang lho rekasan wong lanang kok peletu koyo anu ya peletu Pak gorek Pak tak nang dhewe Pak ini ngeyel Lina lho piye Pak iki mae kok malah dia udah iso merge opo iso aja ngepek anu kuwe ngenyek lekmu aku apa-apa ra iso wong anu kok serandalan kok ngapa lah yo lekno cak. Malah dikangkon we. Aku ndek kae yo kuli ger sambo. Sampur aku kuli. Kuli iki. Ya. Wah, nenek nongong ngomong kok kowe. Pacul lak kowe. Dadi gak cuma nyek wong lanang. Wong lanang wong wedok karek pah, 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 pah. Lho wong lanang lho. Kakane duwe piro iki? Lah nek no kae. Dadi ning kene kuli 75 tukang 100. Oh, rekasane tapi yo. Ri. Kumbung. Yo rep yo bener ditani lagi. Oh alah. Kok Tinta ini balik nih. Yang ini ki. Oh, jadi mulutnya ya beda kan ya kayak serabi ngono kae. Jadi nek kita susune sithik-sithik ke berarti mbah capek senengen. Nah ini Mbak Lina ya. Oh, bisa rewetin mbok. Menurut tau dipacu. Mbak ini kaget kenapa? Lah wong turungin. Tapi terus selir-selir. Padi geblek gedah kan. Walah, aku gak kuat gitu. Ultimateku metu. Delok ning igene di Mas Zainal nek gak yo TikTok yo di Mas Zainal. Ngamuk. Oh, jetek kok. Wes, para rono. Ya. Dadi yo kuli yo. Kuwi nang ndi nyawane? Wes 24 jam Mak Dames bakal mencalon jadi kuli. Bongko lah aku. Abot re. Mergawe te rabot turu kuwi enteng. Oh ya. Ora tok ngantek teko wong iki gak kuat. Meso iki wes.
Pak ngono cah marahi nanti lek nang. Aja dianu, Pak, ben mae. Delem wong ngambak. Wah, yo, kan. Kandene. Wes Pak gak gawe konten aku. Ya wis ngewangi lekmu. Wis bar ae ya. Bar, aku bar. Oh. Menek lara sambat deman wong ora anu. Gelete piye mbakku kowe? Sendiri geran-geran opo yo. Mah istrinya mengalami keabotan. Berarti Pak iku ngono kuwi tercinta mae. Ambung-ambung. Brengsek yo ngono kae Gerno. Nek watuk nyawane mbiyeh-mbiyeh aku sing repot. Di seneni Mas Arifin yo, Pak. Aku seneni nggih, aku seneni anak. Biasa gawe-gawe aku seneng ini. Ora sah kok. Kok kaya aku rasa mbok iri. Kok ngiri aku kowe dadakan. Oh. Makal usus pirsa. Seneng nek umur kene cak gendut. Weh. Ate. Lancar-lancar, Bos. Lho, yo malah enak eh, pedang-pandang wis. Yo kok upang yo mang golek susu kowe. Wis ndel iki ngene kok yo mah. Dadi wong wedok iki lakoni apa sing dilakoni wong lanang. Dadi engko kowe engko nek bojo mulih kok nguli, aja mbok seneni ndang dicawisi raketan. Apa? Apa tah apa? Ya Pak ndek kae ta nguli ora? Zaman rasane wong ngene, Pakmu. Heeh. Pam. Ndek kae, ndek kae. Nguli ngene iki. Anggir yo. Yo gak tak seneni. Seneni iki lha. Mbok kopi. Gak tahu, aku nggak nu kopi Pak Mi arang gitu. Cerewet cangkem ini merok. Sini kurang sini, lagi kurang pain. Koyok bosku ne Jakarta kayak lo. Asam, senengannya yung ini nyenyek ibu. Duh, ayo. Iki lah nggak ping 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 udah nang ping telu. Ping siji. Kau bisa siji lagi. Ya. Kubung nih. Kubung, wes, kubung, kentan kubung. Kuat ora ya, terus ya. Bapak kira apa mana? 40. Alah, 40. Alah lah, emang tahu piye? 40. Tengah. Lah, tujuh dong notrike. Eh, cara nih ngono. Tujuh mau naik kak tujuh notrike yo. Kau baru kan bejong nih. Kecil petambuh kilo eh. Duh, piye? Pagone kono lho. Ora iso. Bobot e. Ayo dijongne ya, jajal yuk. Aku numpak. Ya kok, pokoknya cocok. Cocok ya, Mbak. Ya cocok e. Duh. Gak apa-apa loro jajal e, wis ta bener. Iki perjajaran mak dalem. Dadi aja ngenyek wong lanang dibuktekno apa sing dadi Dadi ki apa sing dadi omongane wong lanang iki kudu dipatuhi kaya mak Damis patuh mbek wong lanang. Atuh. Mergo aku yo nglakoni ngene iki abot ta. Aja gampang nongger wong lanang ger koso. Yo. Aja gemen-gemen kowe.
Malam laku mengguri ya rekoso bos kesandung. Loro-loro ya, Bos. Kami sering patahkan di trek. Sing kae lho, sing kono. Sing loro kuwi lho lah, dhuwur iku ya. Ape gosok wong. Jadi ning kene iki bobote 40 kilo. Tak buktekno lek damis kuat tenan to. Nek ra kuat dibulak jablek di sana ku. Iku bengi jelas jaluk keroan. Berarti 40 tambah 40? 80. Mam. Equin samping. Kin samping lho. Duh, cepet. Ten. Ling, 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 ling. Coba. Golek godolan ribut, golek godolan apa ya. Dadi lek noki nang kene ya ora kosong ya. Tenan jelas. Makane biasane menghindar Leno. Iki lho Pak Jabek iki uga ngene nyek Lekno. Piye? Kuwi aku tak buktekno. Nek wong merga ngene iki rekasane ora goro-goro. Lho, aja gampang mok. Anu. Ngono dadi nek kowe dadi bos aja nyek kuli, buktekno dhewe rekasane dhuwit pe kowe iso mbayari. Kuli kurang sithik ngamuk, kuli kurang sithik ngamuk. Aja yo, Nger, buktekno dhisik. Rasane wong dadi wong ora duwe ambek nglakoni. Wis lakoni dhisik. Tak nyawa. Piye iki? Iki keputer ping pindho apa pepisan kae? Mau pisan bongki iki aku. Gak kuat aku. Tapi kita tetap tak bisa ora ben. Tak kono. Ben. Ben. Kudu iso lek damis ya. Nek iso aku dibuat lek jable. Tembe satu. Nek buka tetep ra kuat lek no. Be aja lek no, ben lek no. Aja lek no, ben iki challenge lek no. Tak ada jurusé. Dicoba. Berarti wong wedok iki ya. Kekuatane wong wedok antarané kekuatan wong lanang itu tidak seberapa nggih nek duduh nang ngene. Ora nentintike. Abot kuwi. Ya sampe nek kuat. Ning nek rek dame sepadan ya aja ngenyek kowe ya lekmu ya. Sepadan kaya wong lanang. Tapi ra ketah menggeh-menggeh, tapi ya ra gak mirip. Nah, kita suamplok. Wah, iso. Iki panggonane menanjak banget. Wes teko konae. Tak ngemenakno. Hop, bentuk ini. Nah, wes tapi nek pindho tok ya amoh. Amoh. Wes. Ngombe. Ojo. Dadi ojo.
nyek gaweane wong lanang. Kowe nek dadi bos, dadi wong sugih ya aja gawe nem apa? Gaweane kurang ngene, gaweane kurang ngene. Jebule ya rekoso. Aduh, dadi yo yo umpamane dadi bos yo pengen yo jajal dhisik ngono. Diwangi ngono ta. Mungkin kok ora iso mbayangno, Kir. Oh. Dewe nek wong nek dewe nek wong uripe tau sugih terus cilik cilik sugih terus dewe ngat. Ngati piye? Heh. Iyo mong. Ki aku yo niki yo mergawe ngger ki ono lemah. Noto engko nek brogalane niku anu nerak wong ki yo mergawe iki nyek ki remusa iki. Ki pengene wong anu gak patok duyan gawe iki. Dadi ning kene iki sesuk dianu. Selekmu ambekan nyawaku pedot iki. Udah semen. Eh, tak keprok berungkalan kowe engko. Dadan kerja wong tuwa. Ayo, Bu. Soting anu. Ki wangi lek lekmu iso apa ora ngono jar. Yo padahal ora aku iki. Yo. Ngono iki jar belanjani. Wedhe padahal. Ora. Jadi ide-ide anakku ya tak anggo jar iki ide-ide ngene iki yo. Kakak, ya jal porang ngono mak iki. Kuat porang. Tetep kuat mak iki. Film iki yo. Aja mae to sing dianu iki ngeneki. Dadi iki yo di artise sapa? Ya aja mae. Ya wis digawe. Ngono opo ngono iki yo kudune nek edak ne didohno. Weh, kameramen diwarai, Bro. Pare mana ramen nang matan yo ora pecus. Ya wis aku mogok aku purik. Ayo dadi kameramen lek jane, Jar. Wis tak bayar piro aku gelem. Weh, anu Lina angkat tangan. Moh. Enggak aku ora nduk gajian. Mbak Lina iki gajiane akeh, Jar. Lek ngene tak juta napa kowe aku. Lah karo utang ngono. Alah. Mae utang, Bro. Kameramen ku mok 500 ya ora kabeh. Kadang nek matan tok pati gelir ngene. Kuwi sapa? Mas Arifin, kadang nek iki 300 ya kadang yo 500. Kuwi yo tetep dibayar ya. Dadi nek niki yo ben duwe inisiatif ben ditanggung jawab nek dibayar. Nah, aku bertanggung jawab ora? Tanggung jawab utut. Yo, berarti apa aku gak tau ngupload ngono berarti gak tanggung jawab ngono. Iya, nek ngupload iki yo jelas ngupload. Nek ngewangi mikir mae ngono lho kadang. Ndak, aku nek anger apa tak iwangi malah disentak ya aku. Glut pek, glut. Dang. Bu atek blur, Bu. Pening sorwet ta. Wis iso iki wis tuku gragalan ya gragalan iki yo teh-teh mukul. Wis di langsung di pedel. Ben soben nek dhuwit di taping, nanti dhuwit nengger ngono lho wong iki. Dadi ora usah ngenteni sumbangan negara, sumbangan apa kesuwen kowe njaluk ngono kuwi. Lah sedak dalane wong iki jaman aku cilik nyantek tuwek ya ngene ae iki ora tau untuk sumbangan iki yo ngenteni sumbangan nak amuh. Ora usah. Pengen dandani dhek dhuwit ya silakan. Nek kae yo pengen dandani dhuwit mung tuku gorong-gorong ger tuku tak kandani critane gorong-gorong kae tak critane yo gorong-gorong. Gorong-gorong kae. Ayo tak critakno. Yo wis mungkin aku ning ndi. Gorong-gorong iki. Tak critane yo. Perkara gorong-gorong iki yo tak critani. Gorong-gorong iki rusak. Dalane. Dalane hampir pedot. Dalane putus iki. Gorong-gorong iki Pak Kadari iki gorong-gorong iki untuk bantuan saka ndi Pak? PKS ya. Jadi Pak Jabeke ndek kae iki anggite dijalukno sumbangan sok ben nek PKS dadi ya dicoblos nggih wong kene iki ya dicoblos. Lah tapi ora dadi iki sumbangan kanggone Pak PKS. Omahe ndi Pak? Galuk. Terima kasih sapa Pak sapa jenenge? Mbah Dakim, terima kasih ya Mbah atas jalannya Mbah. Semoga Mbah Dakim semua keluarganya aja dak-dak toh. Umat aku. Piye, Bu? Kedaan iki.
ketara aku ngrebok nyunyuk nang ngene ketara aku. Lha kok kadon kok suarane hukumu kena angin. Yo nyonyokno aku mau dibuli untukku kuning men ngono. Jadi terima kasih untuk keluarga Mbah Dakim Galuk diberi jalan kayak gini, mudah-mudahan Mbah Dakim mendapatkan. Ki dadi wis pirang tahun, Pak? Wis pirang tahun iki? Ada 5 tahun dari 5 tahun dari sampai wis membelah menjadi biru ini. Menjadi berapa bagian iki lan iki muga-muga Mbah Dakim diberi kesehatan jasmani maupun rohani, ditambah rezeki ini mboten dados jadi DPR mboten nopo, mugi-mugi enten rezeki yang lainnya, mudah-mudahan sekeluarga diberi kesehatan, sing penting kesehatan Mbah lan kelanggengan openi anak bojo, maksudnya langgeng iki diparing kok nini-nini ngaken-kaken iso nunggoni anake cukup dinggo mangan, cukup dinggo kebutuhane, wis matur nuwun banget. Dadi iki nek ngono dadi nyalon DPR iki yo entek-entekan nggih sam ya Allah Gusti. Aku ya penyalon-nyalon iki yo wedi nggih lan dibondo. Bondone adat. Wis terima kasih iki. Untuk kumbungnya nanti iki dicor nggih, iki kudu dicor. Iki nganggo wesi ngono ae gak sah nganggo. Aja lali ditutul abang-abang lek gamis yo nggih ben iso dandani luwih dasar lagi jalannya lek gamis. Wah, jalannya lek dam. Ben iso mape. Banyak, bukan jalannya lek gamis. Tok. Lek jalan iki iki jalan umum, iki dalan umum. Lah lek gamis sih kok ora kira aku dandani iki ikhlas dunia sampai akhir muka-muka iki. Anak turune soben iki wis ben padha penake ngono lho. Niki iki kan ana kalau nak itu lemai kangane Pak Jeplik, yo kangane Pak Jeplik is meninggal lo dalam keadaan pergawe ngir ke klindes truk. Jadi kisah ini kok gak pernah syuting lagi. Pancennya lemai Pak Dini, lah si sebelah ni tidak pernah ke rumah tu yang punya masjid. Cek bantu le langgar di sebelah, langgar di sini tu banyak langgar pribadi ngir. Sing tahu dibantu mae yo wis tau nggih aku pamer neh lek damis. Kae sing bancaan kae yo yo mak damis yo bantu sithik-sithik yo wis tau nggih. Dadi kono yo ra ketang kricak-kricak sak meniki yo wis tau wis tak bantu nggih kon bantu sepenuhnya yo. Susunem. Susuneh ketok. Yo dadine yo yo nek bantu ki lek damis bantu apa jenenge? Aja diketokno walah. Bantu sih rati ketok nongi banyak aku kerjanya. Oh cuma ini ki yang kecil-kecil ini buat konten mbak. Jadi lek damai sih nak sing agak-agak koyo bantu dian lian-liannya aku tak tutup pinggir aku ngerti menunggu karo permisa aku tidak rani pamer tidak rani semuge menunggu. Tapi wong orang gampang deh. Tetap lek damai sih misi-misi mbah seker tetap tak laksana tak laksana nongi. Wong tua eki ora iso balas budine wong tuwek, nek wong tuwek nang kono anake nek ngamal sithik-sithik darah wong tuwek nang kono mbah tetep kecangkek jarine aku jarine nggih ngono iki aku yo mok jarine aku yo urung ngerti sak bener e wong yo urung tau nglakoni mati wis ngono iki sesuk bakal digawe susu susu iki terus apa neh iki iki apa neh iki pembantuane iki lekmu gak wis heh wis akeh wis pisan kas Len lekmu lah nggih ping aku lah nggih ping pira lekmu ping 3 ya lekmu ayo ping 3 Len dadi iki nang kene per ilmunan per antara ilmu pertukangan dan ilmu perkulian lek Damis mencontoh ilmu perkulian dulu sing rekoso dhisik nggih nek Pak oke Pak sapa tukang nek Pak tukange rodok penak komando. Iku ilmune wis dhuwur, nek kaya tau nguli. Lan iki lek dhewe nguli dhisik. Dadi ben rondo pinter. Lekno sing adoh aku sing musuh. Menak Len, ayo tek semene ya kudu nganggo ilmu, kudu roh iki. Ngono Mak Damis, kabeh kudu dibuktekno. Ngusaran iki ya delok dhisik. Sarane ndekne yo ngene nggih, digawe gunung. Ora gunungnya bojone. Lah kok ngaleh? Heh? Ngaleh lek lekno. Lekno biasa lekno pengen ngaleh. Pacane iki
ya beranu kok. Sabar. Aduk carane ngene yo. Telu papa digilir naik gunung. Dah yuk abu aja. Sipit. Peng telu, peng papat, peng limo iki. Kekuatan nilai jamis sangat super. Belayu. Nanti nak pamanen esok ngantar sore lempak bukan dah. Kodang. Asam ngeri len kene kok kakine kok. Belayu. Wah, Pak Piu. Ember ora. Peng 5. Nomor gawe kok sida. Bayarane lek nop. Pak kurangi. Tak potong kau. Paran. Paran bro. Telu limonan. Potong. Di sana ger kuli nenggo 6 piro. Lah tukang nenggo 6 piro. Lekmu tiga igawian, kon bangun istanan menengkono ger, iyo. Paling neriman gih, orang bawa keimangan orang popo. Madrugalan, amoh ini kau balu. Bawas ngono lah yo, jadi nengkene yo disesuai no yo, yo sesuai ya lekmu. Jadi tukang yo sesuai ger. Yo bos kok penutupan nih kita sakit menite. Jadi lek damis kuat
tap nele muka kayak iso tap nele gede ada tap nele gede pas ngono ya gar ya mergawe nele dames mong trimo pira nah 30 detik ya 30 menit gar ngantek londot kabeh lan rasane koyo ngene awakku kerju kabeh dah heboh nek mergawe sesuk jelas iki kaku kabeh awake mbah no koyo apa rasane ngene kadang lekno ijek nglembur amoh balunge wis sepenting donga dinongo panjang umur seger waras sing penting mergawe opoe nek awake didasari karo semangat pantang menyerah ngopeni anake ngguri ngopeni anak-anake tetep semangat wis ngono ya gar ya panteng channel lelek damai terus aduh kan kena gue tuku papeng gar yo gue tuku papeng ya lah ngemis nah ki damai wis ngono ya gar ya tekan sakmono muga-muga sehat walafiat didohno sekalian cedak rezekine didohno belaine wis wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mesti dilanjut kok.